di wilayah Manaran semuanya, karena acara Odalan ini berjalan lancar dan sukses. Semoga tetap membawa kebahagiaan, kedamaian bagi umat Hindu Manaran, tentunya dengan masyarakat sekitar. Ucapan terima kasih saya sampaikan kepada perangkat desa dari Manaran yang sudah memberikan fasilitas tempat ibadah ini menjadi tempat fasilitas umum. Dulu pura ini masih membayar pajak setiap tahunnya. Astungkarah Parsade yang baru ini saya apresiasi karena sudah diajukan untuk pemutihan. Jadi Astungkarah tahun ini sudah tidak membayar pajak lagi. Nah, seperti inilah teman-teman untuk sembahyang dari umat Hindu. Mari kita akan berlihat seperti apa untuk sembahyang dari umat Hindu Dusun Wates Desa Kandangan Kecamatan Wonosalam Kabupaten Jombang ini. Dan seperti inilah teman-teman untuk sembahyang dari umat Hindu yang kita akan mendengarkan acara sambutan dari Parisade Kecamatan Dusun Kandangan. Dan seperti inilah teman-teman, sangat antusias mengikuti acara biodelati bola di Renata ini. Tetap ikuti bersama kami, bersama kemana-mana, tetapi ada semua channel, dua channelnya itu. Maka kalau suka dengan video ini, tonton video ini dan jangan sampai di-skip, dan jangan lupa di like, di komen, di share barangkali agar video kami bisa berkembang. Dan seperti inilah teman-teman, coba kita keliling-keliling mengitari pandala utama, juga melihat seperti apa acara biodelati bulan di Renata ini. Dan seperti ini ya teman-teman, ini tradisi yang sepuh-sepuh semuanya juga mengikuti sembayangan dari umat di bulan di Renata ini. Mari kita ikuti bersama kami. Dan seperti ini ya teman-teman, sangat banyak sekali mengikuti acara biodelati bulan di Renata ini. Dan seperti ini ya teman-teman, sangat antusias mengikuti acara biodelati bulan dari Buana Dusun Wates Desa Kandangan Kecamatan Wonosalam Kabupaten Jombang ini. Dan seperti ini ya teman-teman, acaranya sangat ramai sekali. Nah, seperti inilah teman-teman untuk sembahyang dari umat Hindu. Mari kita akan berlihat seperti apa untuk sembahyangan dari umat Hindu Dusun Wates Desa Kandangan Kecamatan Wonosalam Kabupaten Jombang ini. Dan seperti inilah teman-teman untuk sembahyangan dari umat Hindu yang kita akan mendengarkan acara sambutan dari Parisade Kecamatan Dusun Kandangan. Dan seperti inilah teman-teman, sangat antusias mengikuti acara biodelati bola di Renata ini. Tetap ikuti bersama kami, bersama kemana-mana, tetapi ada semua channel, dua channelnya itu. Maka kalau suka dengan video ini, tonton video ini dan jangan sampai di-skip, dan jangan lupa di like, di komen, di share barangkali agar video kami bisa berkembang. Dan seperti inilah teman-teman, coba kita keliling-keliling mengitari pandala utama, juga melihat seperti apa acara biodelati bulan
di Rinata ini. Dan seperti ini ya teman-teman, ini dressing yang sepuh-sepuh semuanya juga mengikuti sembayangan dari umat di bulan di Rinata ini. Mari kita mengikuti semangat. Dan seperti ini ya teman-teman, sangat bagus sekali acara Biodalan di bulan di Rinata ini. Dan seperti ini ya sangat antusias mengikuti acara Biodalan di bulan dari Buwana Dusun Atas Desa Kandangan Kabupaten Jombang. Yang seperti ini ya teman-teman, acaranya sangat ramai sekali. Nah seperti inilah teman-teman untuk sembahyang dari umat Hindu. Mari kita akan berlihat seperti apa untuk sembayangan dari umat Hindu Dusun Wates Desa Kandangan Kecamatan Wonosobo Kabupaten Jombang ini. Dan seperti inilah teman-teman untuk sembahyang dari umat Hindu. Dan kita akan mendengarkan acara sambutan dari Parisade Kecamatan Dusun Kandangan. Dan seperti inilah teman-teman, ini sangat antusias mengikuti acara Biodalan di bulan di Rinata ini. Tetap ikuti bersama kami, bersama kemana-mana. Tetapi ada semua channel 2 channelnya itu. Dan inilah teman-teman acara Caru di bulan di Rinata. Ini sudah persiapan Caru di bulan di Rinata ini. Dan kita akan melihat seperti apa acara Biodalan di bulan di Rinata ini. Kalau umat kembali pingin kereta yata ke bulan di Rinata ini, mohon dipersilakan. Tempatnya ada di Desa Kandangan sebelah kanan ya teman-teman. Ada bulan 2, satu ada yang di atas, 2 ada di bawah ya teman-teman. Ini sudah persiapan untuk acara Caru pembersihan bulan di Rinata ini. Mari kita ikuti bersama kami. Dan ini untuk para pesepuh semuanya sudah hadir semuanya. Mari kita akan melihat seperti apa acara ini. Dan seperti ini ya teman-teman untuk acara Biodalan di bulan di Rinata ini. Tetap ikuti bersama kami dan jangan kemana-mana. Tetap di Anjus Murad channel 2 channelnya itu. Kita akan mendengarkan sambutan dari dan seperti ini ya teman-teman untuk acara Biodalan di bulan di Rinata. Tempatnya ada di Dusun Wates Desa Kandangan Kecamatan Wonosobo Kabupaten Jombang ini. Dan seperti ini ya teman-teman, untuk acaranya sangat mulia sekali. Kalau sudah suka dengan video ini, dan jangan lupa di like, di komen, di subscribe, barangkali di share agar video kami bisa berkembang. Kita akan menuting acara-acara ini di kampung-kampung. Dan seperti ini ya teman-teman untuk acara Biodalan di bulan Romo Nabi Pandita Candi Kertajaya beserta lanang istri ingkang sampun siudaken para pinanggita ingkang tansah pinengkuing kahormatan Bapak Pimpinan Parisade Ibu Dharma Indonesia Kabupaten Kediri serta dengan hormati Bapak Pimpinan
wilayah Kecamatan Kandangan. Saya saking Kecamatan Kuramil Jawa saking Tunisia ingkang tansah ngayomi dhateng Madinah. Sedaya umat nggih ingkang tansah kula hormati minangka murakani pepanggihan kula ngaturi suku Manjari Om Swastiastu. Bapak Ibu, kepareng kula matur dhateng panjenengan 12 menit nggih. Kalau mau setujune saking panitia jam 12 selesai. Ini napa kok dipatok jam 12? Karena saking kegiatan ini paripurna saking Pura Girinata mangke wonten acara sandi puja wonten Kertabuana. Kertabuana paripurna buka jam pinten sedulur ingkang saking Jombang dalam tanggal niki jam 5 sore. Niki dunduman rezeki. Nggih dunduman rezeki. Ning sithik-sithik nggih dipun diestreni, dieloki. Sebabnya apa? Dalan niku satunggaling kanugrahaning Gusti. Sapa sing iso melok sembahyang dalan. Langkung-langkung saged mempersembahkan maturan niku berarti ganjarane padha karo awake dhewe niku sembahyang suwene 3 wulan. Napa tenan niku? Enten wonten kitab Sulkantara. Jenengan saged buka teng ngene YouTube. Apa bener nek sembahyang dalan niku sing tenanan lho nggih? Sembahyang Slomo niku yo tenanan yo kekne maturan. Ora mek teko kene posting foto tok keluar gini tok foto tok nonton mulai terus gue melok di jarak kono fotonya niku nggih boten keluaran Pak fotone iso abadi selawase tapi ganjarane boten gede. Pramila Bapak Ibu kesempatan ing dalan utawi Banten Penganyar niki penting kangge umat khususipun ingkang kagungan pura. Berarti nek niki sing kagungan pura piyai saka bandara. Lah sing teko niki dia oleh bagian berkah nek jenengan mengke sembayangi tenan. Terus bayar lho dari niku. Gitu tenanan Pak. Tenanan dah. Nek kita karo biang buju ngoten nggih. Kata Bapak Ibu, sembahyang itu nomor 1 diniati niat, nomor 1 pikiran niat. Sembahyangnya ora iso to di rumah. Banyak aku nyari ini sembahyang panasan ngono kuwi. Di sembahyang di rumah nek penak to nggih. Tansaya iyu ning ganjarane beda. Mergo niki enten Banten Penganyar. Banten Penganyar sing didamel kali napa malih sing luput pendeta nabi. Penjenengan paham kali pendeta kalian nabi ini betul betul. Paham apa betul? Dereng. Di Asungkara. Asungkara kok dereng. Ngenten Bapak Ibu. Cara cah sekolah pendeta niku S1. Strata 1. Tapi nek nabi niku strata 2. Jadi pandita sudah boleh mengangkat anak buah menjadi pandita, niku namanya nabi. Jadi gurune pendeta. Pramila nek perlu pendeta jenengan kudu sugeng bisa njaluk kanu dan minimal njaluk tirta. Sebabnya tirta niku simbole kanugrahan, makanya jenengan sembahyang paling akeh diparingi tirta wasupada ben jenengan ben awet sehat, awet panjang, rezekine sing tapi juga menyambut baik, nggih. Ora sembahyang tok terus lurus nggih. Nggih, Ibu nggih. Sebabe napa Bapak Ibu? Sembahyang niku komplite, yo sembahyang yo ngene ning maturan. Niku wonten sing enten nesdone teng maturan apa boten? Dereng. Nek pun ngetos biji malih nggih, nggo rupane piye ngenene maturan. Dados Bapak Ibu sesaji sing jan persembahan niku yo aja mek tangan kosong. Mengke jenengan rezekine yo mek saiki
mboten kosong Pak. Saiki. Mergo ora panjenengan nggone kembang. Apa meneh sing sembayang percayane karo dupa tok ya jenengan malah nduk tok. Rezekine gak enek. Mila niku Bapak Ibu nek sembayang nomor 1 kudu nggawa persembahan. Wujudnya napa? Nek slokan niku sehelai daun, sebiji buah, gitu, seteguk air. Niku teng Bhagavad sloka 26 Adhyaya 9. Nanti dibaca Bu. Nah, sekarang buatan Pak mirengaken mau gampang lali. Niku maksudnya apa? Jenengan mempersembahkan sesuatu pada Tuhan bila bari ikhlas kanugrahane gede. Wujudnya temen-temen namung seteguk air, sebiji buah, lek iso ya aja sebiji. Rezekine ya mek siji. Saiki kok pripun? Lawatan ya. Sing rada akeh perlu niku ditung kancane ben iso dadi prasada. Prasada itu makanan yang setelah diberkahi oleh yang ini. Jadi dipersembahkan dhisik, terus mari engko dilebah didungne kancane. Aja digawa mulih. Tapi aja kabeh didungne, ngoten nggih. Genah mboten? Nggih asungkara. Nggih paling mboten temu kumpul ngeten iki saiki entuk ilmu. Ibu Bapak, wonten satu dari ajaran agama Hindu. Nomor 1 wong urip iku kudu duwe ati sing satyam. Satyam niku artine jujur. Bener, nggih. Jadi nomor 1 awake dhewe dididik jujur dan setia. Setia datang kudu setia karo kejujuran. Jangan saniki Bapak Ibu, wong jujur niku mboten gadah kanca. Sebabnya napa? Kathah wong sing moles. Kadang-kadang nyuwun sewu, wong jujur saniki rada arang. Wong tuweke pengen ketok kaya enom. Disepir Pak. Nggih napa mboten? Sing ketoke rada kerut ditukone skincare ben ketok. Ben ketok jeling ngono nggih. Bapak-bapak yo ono sing brengoso wis mundak dadi warnane Putih. putih. Diganti napa? Disepir abang. Ben kaya banaspati. Jadi Bapak Ibu, satyam nilai kejujuran niku penting. Tapi nek menawi hal ngadi sariro oleh. Ngadi sariro. Ngadi sariro niku napa? Ini kelaman wis. Maca. Basa aluse ngadi sariro ki maca. Jadi nyuwun sewu ibu nggih, ben ketok ayu, sing lanang ben ketok seneng, yo maca to. Nek nyangken wae macake ayu bisa di omah macake dasaran. Sampai jelek-jelekan wis. Nah, niku lho, ibu wis hafal. Dasaran wis suwe. 3 minggu gak diumbah. Angger liwat wis renting ngono. Yo masih yo jujur, tapi ngadi sarira sing sae. Dadi nek di omah maca sing ayu. Ojo di parang malah maca ayu, macake sapa jenengan? Nek pedhot bojone macake ora maca malah. Basa bojone bulane jenengan lagi bingung. Gampang lho nyuwun pangapunten. Pupu kula teng jabane utama Mandala nggih. Dari kono kula bermani ngomong teng mriki nggih. Dadi ibu-ibu, bapak-bapak niku lirik wong wedok sing beni. Mboten sing perawan, tapi sing dibujuk dan dilirik. Aku bujuk kok Riko lho. Akhirnya dilirik Riko, padahal iku ragate larang. Wong sakniki tuwek niku ketok ayu ragate. Larang. Mangane bapak-bapak, di bapak-bapak. Nggih. Bapak-bapak, nek jenengan pengen roh bojo jenengan ayu yo dirati. Tukokne gedang sing budi, Pak. Emas tapi nggih. Tukokne ali-ali sing budi ben ketok manis. Emas, Pak. Pun kuningan. Tukokne lambi sing api. Niku kuncine jenengan bojone ben gak dilirik wong. Sebabnya sing ngeser bojone jenengan yang bulan pacai ayu ngoten niku sing lirik wedi. Sebabnya napa? Ragate larang. Minggu udah tak pek
kira-kira malah gelut terus bukan ragate kurang. Makanya nek pengen bojone jenengan boten dipek wong ragatane sing apik, pokoknya sing larang. Cocok Bu? Oh lho. Jadi sampai hari kok Bu. Cocok Bu nggih? Wes. Bapak-bapak nyawang aku mari piye lho. Ora patek cocok. Kuwi Pak, ora wong lanang sing macak bagus nggih. Montore apik, duwe akeh. Iku sing bahaya lho. Bapake kita digodhog karo ibu-ibu. Ketoke wong kae waduh goblok. Malah digodhog karo LC. Enten ta? Jenengan ngerti LC mboten? Langsung karo ora ngerti, aman Pak. Aman Pak. Jadi Bapak Ibu, nomor 1 wau napa? Satya. Awake dhewe junjung nilai kebenaran dan kesetiaan. Urip wonten alam padang khususnya wonten contoh mawon wonten Banaran. Nomor 1 adalah kejujuran dan kesetiaan terhadap napa? Niki nek wong Hindu gampangane pasamuan iki. Sing padha Hindune. Sing padha Hindune iki nek iso sing setia kangge napa junjung keluhuran kebenarane ajarane dhewe. Wong kuwi nek iso junjung ajarane dhewe, berarti iso ngurmati ajarane wong liya. Dadi aja ndek pikiran ajaranku sing paling apik. Contone agama Hindu. Agama Hindu itu mboten enten agama Hindu Jawa, agama Hindu Bali. Jenengan gak muni agama Hindu Jawa, jenengan kebingungan nek dikon teknik. Jadi teng kitabe wonten sing disahke negara enten nggih ajarane agama Hindu dan Dharma, buatan enten Hindu Jawa, Hindu Bali, buatan Pak, sami. Jadi jenengan kudu belajar wong sing pinter, ojo nyuwun pangapunten. Wong iki kadang-kadang pengen dianggap karo kancane, ojo kancane melok dhek. Padahal kebenarannya boten jelas. Agama niku namung hubungane awake dhewe karo Gusti. Nilai kebenaran itu awake dhewe karo Gusti. Pengajaran agama itu nek ngoten, awake lah berbuat sing apik, ora usah pengen arep-arep besok oleh ganjaran saka Sang Hyang Widi. Nek wis wayahe mesti diganjar dhewe. Ora usah dioleh-olehi. Contohnya niki wau odalan, berarti nek ragate boten Pak Kali Sadel. Enten nggih. Kok saiki ora dadi bondo niku mboten iso gawe wong bahagia. Bener napa mboten? Lho, niku nek saiki. Nek akeh pangga iso. Kaya jenengan. Bondo kuwi marai bahagia napa mboten? Bahagia nek jumlahe oke. Nek saiki hidung ora kentek kok. Makane wong Hindu kuwi dadi wong sing sregep ben sugih. Nah, sugih wong Hindu niku mergo berkah Hyang Widi. Yo nek enek apa-apa karo Hyang Widi sing sering matur nuwun aja mek njaluk tok. Tapi ora tau mempersembahkan. Lho yo ora sitok kok wis mentek ngono iki. Padahal iki mengke enten Satyam, Siwam kali Sundadam. Boten saged panelos pendeta niku pun kepanasan gede jenengan. Dengan pripun to dadi wong menawan. Nggih. Saniki Siwa niku kesucian. Jadi wong Hindu niku sijine kejujuran juga menjunjung kesucian. Dadi kesucian niku dijaga. Jadi nek mlebu pura niku enten aturane Bapak Ibu. Khususnya datang ibu, nek datang bulan mboten oleh mlebu pura. Tapi mboten ateges hingga alasan Bu, ora tau yang pura. Mosok terus datang bulan terus. Nggih, alasannya panggah maton. Lah aku cutah kae, kok terus. Enten batasan. Dan kesucian pura ini tergantung pada umatnya. Gak iso nek yang pura ke di hati sing legowo. Sing jembar aja gampang di pikiran elek karo kancane.
pura niki disengkuyung tiyang kathah dibangun ngangge dana ingkang napa ingkang suci tegese boten nirene kancane kae lho sugih nyumbangi saiki yo ben kan sing gak patek duwe tapi sumbangane oke asung dadi sumbangan niku ibarate wong napa niku mengais rezeki padha karo minggu nek danane teng pura niku saiki berarti ada niku cingkir duwili ngoten tapi nek danane gede berarti timbo rezekine sak timbo kira-kira jenengan milih pundi milih sak timbo apa milih sak cilik-cilik sak timbo itu penting bu semangatnya awake dhewe jadi kudu ngoten maksud apa ben rezekine kan sing pungkasan Bapak Ibu nek awake dhewe wis didasari karo rasa napa mau satya kejujuran kesetiaan terus nomor loro siwam artinya kesucian sing paling terakhir sundara berarti nek bocah jenenge sundari berarti bocah kuwi ketok edi nek wedok ketok dan terus sundara itu artinya keindahan nah keindahan itu berarti nek panjenengan ben ketok jujur ada seperti jujurnya ben ketok tenanan terus kesuciannya muncul ya kudu dikai seni pamane kayak persembahan ya sego kali iwak pitik ditambahin apa ulup niku diberluk dadi sitok napa ditoto ditoto ben ketok cantik niku namine keindahan jangan ageman ini sambil gone di dhuwur trono gone di isor niku demi keindahan saniki dibalik Bu wong mantel sak penake saniki mantel sak penake kadang-kadang hidupi madhepe rene dibalik adepe madhepe rono enten tak ngoten niku enten mereka zaman ini tahu tapi tidak demi kemajuan umat bersama ayo ditingkatkan sifat sing telu niku wae nek panjenengan geger karo kancane nomor ji ayo dikirene karo nenek kesetiaan karo kancane saiki sapa to sing arep ngirene gak kancane dhewe nesu berarti wis ragel kekancan karo kancane jadi mulai saat ini nyuwun pangapunten mergo wong putuk ki bangun pulau gede ayo dijunjung rasa kebersamaan ora usah ngelirik kancane sing ora teko wong ora teko kuwi nek panjenengan teko bersama sing ora teko suwe-suwe pengen teko napa ngoten nggih ayo dibangun sikap guyub rukun kangge kemajuanipun purane nggih pura gede jenengan itu iso dadi apik nek panjenengan niku kompak. Nggih nyuwun pangapunten aja jagane bantuan terus. Nyuwun bantuan oleh napa mboten? Oleh tapi modal utama toko awake. Wujudnya napa Pak? Iso tenaga. Pamane sing biasane bayar tukang, upama iki tukangnya dibayar separuh piye? Ya nek kangge purun dhewe kudune oke. Ini tahu gini. Oke dong, betul Pak? Oke. Tenang ya. Jangan matur nyatur loh. Matur nuwun. Coba berapa? Wujudnya suatu tempat itu tergantung karo sing duwe. Kalau percados niki ndang dadi apik nek kabeh niku iso rukun. Mumpun gampang rungokne wong jaba, nggih. Wong jaba niku isine mek oyak-oyak. Nenek apik. Kadang bukan senang tapi nenek wong congkrah wong loloan wong liya niku goblok-goblok syukur jadi ketoke api kadang-kadang ngoten iki kira-kira teng mriki mboten enten nggih langsung karang mboten enten wis nek pemaine mulai saiki dicoba ayo digalakne nilai kebersamaan
saking kula tekan semanten nggih. Tapi ini mungkin hasil ganjaran malih tenggara dan Kertabuana. Nomor 1, monggo kita tingkataken 3 wau. Napa Bu tahu Bu? Sakyam, Siwam, Sundaram Asungkara. Wis cakel untuk telu. Engko pomon dikono nek dana wancanane berarti IB ngono nggih. Niku mungkin kan fotokopi dan laminating nggih. Nek panjenengan boten paham mungkin buka teng GPT apa tulisan ibu mungkin yang tenaga. Bapak Muspika samudaya niku matur nuwun sampun ngesreni acara menika. Khususipun teng wilayah niki kan Pak Lurah bareng nggih. Ya sebabnya bapaknya desa niki ya lurah, sebabnya nek napa-napa sing kadang-kadang Pak Lurah. Saking kula kerja semanten nyuwun pangapunten sedaya kelepatan nggih. Kula bidang nggih kula matur ing ngarsa panjenengan mulai madya. Wasono kula nyuwun apresiasi pangapunten kula dados semanten Om Santi Santi Sadiku.